Wulan Rajab niki wulane Gusti Malaikat Jibril lajeng dawuh niku umat jenengan sing nalika teng alam donya tansah mindaaken tigang perkawis Allahumma bariglanal jannah شعبنا وبلغنا اللهم <سؤال> بلغنا في رجب وشعبنا Wa bannihinana. Donga niki mulai dinten niki kerep do diwaos nggih Bu nggih. Krana niki donga riyen sing marai sing muruhi nggih langsung Kanjeng Rasul. Sebab donga niki artinya saya banget. Mugi-mugi kita do diparingi berkah Berkahi iki mundhak-mundhake keba nang sasi Rejep, sasi Sakban. Waban balighna Ramadhana. Mugi-mugi diparingi umur ingkang panjang. Menangi wulan suci Ra. Allahumma. Krana telung wulan iki wonten dawuhipun Innarajaba syahrullah wa sya'ban syahri wa ramadhana syahri ummati Wulan Rejab niki wulane Gusti Allah Wulan Sya'ban wulane kanjeng Nek wulan Ramadhan wulane umat de kanjeng Mila nek Mbah-mbah kiai Leda sasi Rejab ki kondo nandur ya Bu ya. Wulan ruwah lido, labuh, lido Mangkeh lepanen rabu mangke le panen wulan le nandur nggih Bu ya. Nandur lombok apa pari. Sa dina nang sasi Rejab ki ganjarané padha karo poso sewulan. Alhamdulillah. nek ra kleru tanggal 1 si, Recep sok Setu. Setu wake, ya Buya. So, so wah, lho Setu iki sekewang-ewang. Ha yo ah minggu iki sek resepsi. Senin, ah Senin sik nda'ut. Nah, kapan lek kober kowe? Nggih nggih mboten. Nek nuruti gawean ra ana rampunge ya Buya. Mila ayo dilegakke ra kitung sedina daposah diniati khur ngegungke sasi Rejab Allahumma. Nomor 2 dukai lemelek bengi mujahadah ya Mbah ya. Kajejeng Nabi dawuh ana waosan tasbih sing khusus diwaca nang Rejab. Iseng nggo HP direkam apa ditulis. Oh, Nek ora aku mesti lali. Apa muke lali. Nggih Bu Wiridan tasbeh sing diwulang lo Kanjeng Nabi nggo mulyakke sasi rejet siji. Nggo kapan wis ngancik malam siji sok matu Kuwi tekan tanggal 10 tasbehe waosane niki. Subhanallahil hayyil qayyum. Sareng-sareng. Pisang gas. Miku diwaos mulai malam siji tekan tanggal 16. Jumlahe ping 100, wektune bebas ning sing paling utama bar maghrib. Jadi ini jenengan di wiridan biasa bar sholat ini kok wiridan ini korin. Nah bar ini kayak wiridan menikah tesbeh khusus bulan rojak. Engkau kapan wis ngancik malam sewelas, tekan tanggal rong puluh tesbeh pun ganti melih. Subhanallahil ahadis somad Subhanallahil Bisa ngas niku ya diwaos ping 100 nggih Bu nggih. kapan ngancik malam selikur tekan entek Rejab tes bae wis yes. ganti melih. Subhanar raufir rahim. Subhanar. Niku ya ping yes. kelingan. Kelingan ora? Oh kae lali mesti. <laughs> Jajal sing tanggal 1 si, tekan tanggal 10 opo yo? Kae ramuni mesti lali kae. Subhanal hayyin. Tanggal 11 tekan 20. Eh, sengkelingan kene tok, kono yi, lali kabeh. 21 tekan teke Rejab. Subhanallahir raufir wes kites bae sasi Rajab Allahumma wes moga-moga isa ya den setunggal dawuh nalika kanjeng nabi dilampahke isra mi'raj Wondhawhaken la ma'urija bin nabi sallallahu alaihi wasallam li mustawa ra'a ro ma'iban fi aras Nalika kanjeng rasul dilampahke isro lan mi'rad tindhuwur langit sapitu kanjeng nabi niku sumeret, wonten bayangan makhluk sing makhluk menika manggen wonten sak ngandhapipun ngarsipun Allah Subhanahu panggonan sing istimewa panggonan sing minulya Kanjeng Rasul jeng dangu tanglet dhateng malaikat Jibril Jibril liman hadza annabiyun ammalakun Jibril niku sinten niku nabi napa malaikat Jibril kok sakit manggen nong panggonan sing istimewa. Fakol lah. Sanes Gusti Rasul, niku sanes malaikat, sanes Nabi, ada rojulun min ummatika tiga. salah setunggalipun umat panjenengan sak mangke. Allahumma, muki muki kita sedoyo termasuk ya bahya. Kajeng Rasul lajeng dangu. Laniku umat pulau sing dos pun di Jibril. Kok saged diganti kanggo panggénan sing minulya. Faqal bi salasati asya' malaikat Jibril lajeng dawuh niku umat jenengan sing nalika teng alam donya tansah nindaaken tigang perkawis. Binten Bu? Oh telu iki muga-muga iso dilakoni. Allahumma Siji rojulun lisanuhu rutoban bidikrillah Niku umat jenengan sing naliko tendonya ne lesani pun tan teles kangge wikir kangge maos maos kalimah gusti wong sing ahli dikir ahli wirid ahli mujah Ameth sewu iki lisané ya dod kabeh ya. Ah wong bar ngunjuk kok ya. Ning sing dikersakne iki ora teles le bareng ombe ngono lho Yu. Ning lisané teles kanggo ngekeh-ngekehke mikir maos-maos kalimae Gusti. Dadi ahli napa Bu? Dzikir wirid Lho nek bar salat ki wiridan ya iya. Bar salat kok salam lencing minggat. Ana. Wong e ya teko. Mesthi kudung biru kae. Lho, biyen man laisalah wirdun fa wakirdun. Wong e nek rata wiridan kaya hati-hati gue baru sholat orang tahu ridan bu, ge kalau besok bulan recep ditambahi dikir wau niko tasbih wau ge siji sepuluh apa mau subhanallahil hayil terus sebelas tekan rombulo selikur kantek tak Ra'ufir Ra Rahim iku nggo mulyake sasi ya ditambahi meneh ngokehke maca istighfar iki sing rawuh dosa, dudu sapa ora juragan ngono wae iki juragan dosa iya. Milo oh, kok iya sedina sewengi le istighfar aja kurang ping 1000 kok ping ping telu dosamu isa segara kok Nggih lha den. Lu pungkasi rejeki sasi awake dhewe digandake dikesaenane ganjaran ditikelke dosane gampang dingah. Nggih, mila ayo ngakehke maca isha. Loro maca selawat, ya Buya. Sak sagete Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. sing jakaa sallallahu alaihi Muhammad. Gih. Sebab kanjeng Nabi niku nalika Isra Miraj lak wiruh ana banyu sing edi. Dombe masya Allah segeri ngluwi toyo es, legine ngluwi madu. Gih. Wah sarisan. Toyo niku edi, wangi ne iki luwih wangi saka lenga Kanjeng Nabi takle Jibril niki toyo nuno apa kok sae banget? niki sing pun sebat toya bengawan ra. Ora mung bengawan Solo. Bukan Solo Bacen. Nggih mboten. Sapa so, wong sing sesuk diunjuhi toya bengawan Rajep wis ra bakal ngelak sak lawase. Pengen Pengin Bu? Inggih. Sesuk sarate mulai malam siji Recep ngukekke maca So. sak kokokan bengi 1000. Oh kowe muni wah-wah padha ngancan rasugih kok kowe <silence> <silence> iki. Oh selawat iki gampang kok. Selawat Jibril bengi 1000 ra nganti setengah jam. Wis suwe TV. Wis dolanan TikTok. Oh ora. Lah, mulo ayo dong okeh iki maos. Wis wis rasah okeh ngokahke istifar ngokahke maca wis yes. neruske dawae malaikat jibril sing nomor kalih rajulun lam yatasibali walidayh umat jenengan sing bakal pikantuk panggonan sing minulyo umat jenengan sing nalika nang donya bekti kalih tiang sepuh kalihipun Allahumma amin lho ayu iki lak ya senajan tuwa anak to anakne wis tuwa ngono to Mula bekti lu wong tuwa ki rame nalika isih urip, wong tuwa sing wis seda semare ya dipekteni nggih Carane ya dikirim seminggu pisan disowani, dizaroi, kuburane cerak kok jaros taun pisan Iya ana meneh Lho ahli kubur niku nek tiap malam jumala do kondur to iya Nek cara sambaten kitab nika wa ahli wa ya aqaribi anak putuku sing do klambi bekasku sing do omah tingguku sing do sawah wari sing do ngedol tegalan dadi vario. <tuk> padake ra ngerti <tuk> kuwi yo warisanku ning kena apa tiap malam Jumat ra gelem ngirim Wong kubur mesti susah, Pak. Nggih lho mboten. Nek ora mati yo. Nggih bener. Mila ayo. Ki sesuk meneh sedelok meneh wulan opo? Baarcep opo? Ruwah ki wulane apa, apa? Poro ar? kondo ngirim arwah, mila tos dadi tradisi napa Bu? Lho nyadran yo dilegake. Le munjung wong tuwa ki sing apik. gawe berkah 10 kok iwake sak cunil-cunil. Wah, ra niat kowe. Nggih mboten. Lho, ya sing projo sithik ngono lho. Nggih nggih mboten. Wong niate ngirim wong. Joy maneman. Kanjeng Nabi sing dawuh, "Man min abdin razaqahullah ta'ala malan summa bir illa kana ma'ifil jannah." Nek ana anak diparingi rezeki rupa bondo, terus bondo ki kanggo bekteni wong tua. anak niki sesuk dijamin lem mlebu surga disarengi kalih Kanjeng Nabi Allahumma amin Joimane man nggih ndhe bondo nggo bekteni wong ijo le mesti luwe akeh Allahumma Allahumma Oh niki mawon sesuk sing siji bar sawal.